baris lho ya. Iya. Wah, ora baris tak kekrek genti. Alah wong kok ya padha gedene manuk ya gedhe kaya. Iya ya, tuku kerdus nden dinggo wadah apa? Tuku kerdus kanggo wadah TV. TV gedhe nden tipine sapa? TV gedhe, TV-ne Mbak Ares. Ya. Aku pinter ta ya mung. Tuku gelas nden nggo wadah apa? Tuku gelas kanggo wadah susu. Mutiara kowe, mutiara. Susu gedhe nden susune sapa? Munia susune baris kekrek ndasmu kowe. Nang. Munia. Susu gedhe nden susune sapa? Susu gedhe, susune WU. Sing tekon aku. Tuku dompet nden dinggo wadah apa? Tuku dompet kanggo wadah gelang. Gelang gedhe nden gelange sapa? Gelang gedhe, gelange nyonyai Mas Aris. Bu Aris. Bu Aris. Sangger gedhe ngene Bu Aris lho ya. Iya. Wah, ora Bu Aris tak kekrek genti. Alah wong kok ya padha gedene manuk ya gedhe kaya. Iya ya, tuku kerdus nden dinggo wadah apa? Tuku kerdus kanggo wadah TV. TV gedhe nden tipine sapa? TV gedhe, TV-ne Mbak Aris. Ya. Aku pinter ta ya mung. Tuku gelas nden nggo wadah apa? Tuku gelas kanggo wadah susu. Mutiara kowe, mutiara. Susu gedhe. Kowe golek sapa? Sakmene iki sing tak wedeni mung sitok. Sing mbok wedeni siji tok sapa? Sapa ta? Mas Aris. Lah ngopo? Tanggal selikur aku. Aja ditake sik lho Mas. Urung mlumpuk. Susah aku tenan. Nanti arep mangan roti wis ra sida lho aku. Lah ketok mak teleram ngono aku mak teratap. Mas Aris ki piyayine ki santun. Umpama urung duwe disemayani ya entuk, ora keras-kerasan kaya ngono. Ya aku ki ning ya pekewo. Mung mergone piyayine iki le sabar kuwi lho. Lah, mosok aku sing wingi 3 sasi ya urung bayar ya mending ae ya ora ditagih. Elok tenan. kulak ora jana kok ngantek 3 sasi kuwi niat nyaur apa ora? Mbok wong iki ya duwe tiket baik piye carane apa SMS sorry ya Mas sasi iki engko tak kei apa kepiye ngono kok. Ya mung tak SMS tok. Piye? Mas mlu ya pokoke ya ben ndang ndek keturunan kaya Mas Gilang ka mau 6 ya to. Ki ndang ndek keturunan. Oh, Mas Gilang ki putrane 6. 6 jarene. Lah berarti anak ya padha anakmu no. Anakku padha. Anakmu ya 6. 6. Jenenge sapa? PI. Jenenge Anak 6 ki mbok jenenge PI. Padha ya reng kok ndak pake ndak ya wong jenenge pake beda-beda engko ya. Lah anak 6 ki mboke anu bapake pira? 9. Anak 6 bapake 9. Anak 6 mbok jenengke PI. umpama nyeluk nomor 1 GPI. GPI. Iya, anak nomor 2 ya ro PI to, Reng. yen ngakon adus anak nomor 3. Lu PI gek ndang adus. Oh nek 3 lu PI. Iya. 4 kon sinau. Ayo le 4 PI gek sinau. nomor 5. Ya mau PI to, Reng goblok ora ora. Oh GPI, ro PI, lu PI, 4 PI, mau PI. Lah sing anak nomor 6. Nomor 6 kae jenenge Waluyo Subii.